Assalamualaikum. Waalaikumsalam, goleki anakku to. Nggih, Bu. Jagane napa enten? Enek kono mlebu. Iki lho kancamu. Ya, Bu. Kene lho aku. Bu. Kula pamit riyen nggih. Oh, nggih. Kula tos. Oh. Hati-hati loh. Nggih, Bu. Dek, Halo, Mas. kamu janji tuh bakal ngancani aku selawase? Yo, Mas janji. Wis sapestine ati iki nangsa wong sing tak tresnani mlenjani janji apa ora eling nalika semono kembang wangi jroning dada meneh iki pantenan sepu kudu nandang orang kaya mangkene remuk ati iki yen eling janjine orang ngira jebul lame suwae. Baik ngene kelakuan ning nguriku. Ngaprane aku Mas, wis gawe larane atimu. Iya tak ngapura, tapi cukup sakmene wae critane adewe. Oh
Iki pantenan Piye to? Kalau ngene to lakon minggu iki. Aku lagi